nongkrong wae. Wah, ulane. Wah, ya piyo. Iki pake ulo, iki pake ulo iki. Piyo. Arek yo mak ngono kuwi. Wah, wetenge gedine kaya ngono kuwi lho ya ampun. Alah. Ngereng neng kono kuwi arepe. Piyo, masyaallah. Mangan opo kuwi ulane? Ya ampun. Wolo gedine. Wah, wetenge masyaallah. Piyo. Lah iki bapake ula iki. Lah iki. Aduh. Wah, ulane sampe gedine. Ya ampun. Yo, masyaallah. Ayo ngono iki. Tapi gede. Wah, ya lah iki bapake iki. Ayo. Wah, yo masyaallah. Tapi gede lho. Ah, wis ae.